Putraku nggir wong bagus Abimanyu. Katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan. Yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besok ingkang bisa jumeneng nata ngesuhi para kawula. Umpama ora mangkono ya mung sira ingkang besok bisa nurunake sejarahing ratu. Nanging tumrapun bapa iki malah abot nggir. Krana apa? Krana sawijining ratu mono ora gampang. Merga ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula nang ukur marang kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan, ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan. Lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah, nanging iku amanah. Tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakutuhe lan tanggung jawab tumrap negara lan para kawula. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja banjur golek pengalep kulub ngger Abimanyu. Duh Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat. Krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingranging samukawis. Lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhaken gesang kula menika kangge nusa bangsa lan negari Kanjeng Rama. Ger pun Rama iki sayetine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang. Ing besok bisa nerusake sejarahing ratu. Nanging krana apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih. Krana kula ngrumaosi samukawisipun kula inggih tasih kirang. Kejawi kula mboten pantes putra-putra Pandhawa menika mboten namung Abimanyu. Nanging tasih kathah kados Kangmas Pancawala, Kangmas Gatotkaca, Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama Abimanyu. Kula wonten dawuh bombong-bombonge wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kapinteran supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa sira ingkang wis dikekudang. Aja nganti kendhu, aja mangrung tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lanjering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumendhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas kok karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana upama besok sira dadi ratu, ya kudu ngasta daya pangwasa luhur ngambil gawe ping widi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandheng kanugrahaning Jawata gayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin gayuh dhewe. Lamun sira ora bisa gayuh wahyu, utamaning wahyu ning ratu, aja ngaku anak Janaka Abimanyu.
Ndara lanang kula. Gus, Ndara Abimanyu. Ampun sumengko raosipun mundhak tumpang suh. Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Kyai? Ampun. Ampun ngaten nggih Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantonipun ladak lirih niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Pyaine pancen ladak lirih mula yen paring piwucalan paring duka kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus. Wong tuwa sing bisa dadi guru, wong tuwa sing wis bisa dadi guru nggih dadi paugraning urip niku kangge njaga murih yuwananing tedhak turun. Tegese karaharjan keselametaning kanggo anak putune kudu taberi. Mulangake gegebengan niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku boten badhe saged ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga yen nek wong wis mati niku pun boten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalaning ilmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge wonten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku setunggal amal utawa lelabuhan. Kaping 2 niku ngelmu ingkang piguna. Banjur kang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Mula kados Ramamu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku mboten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruh dienggo dhewe niku nggih mboten becik. Lan wong tuwa niku nek nggadahi anak putu niku mboten wonten sing ajeng njlomprongake. Punten. Mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan niku sing diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusu bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakale saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhaken wahyuning ratu manggayuh nggih Den. Kyai, biar padang trawangan persasat umampaing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pangandikane Kyai Semar. Taso namung puja sesantiran puja mantra pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagaku, kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih Ndara Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu nanging Kyai rening mau aku dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya mangkene. Samengko Abimanyu bakal membo dadi pendhita mergaya kanthi sarana dadi pendhita. Demen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyuning ratu Kyai. Inggih. Niku pun sae niku pun mang tindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumameng tumindak sarta linambaran ati kang suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal mungguh rahayu Den Ndara Abimanyu.
Purwakaning carita linarik runtuting basa. Duweng gunung Surasa yen laras saya karaos. Mula cari lang rasa wani, roing diri, rasa rumongsung rumangsani lir jalma Ilokaca. Jarweh wis jenakup cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran. Yaiku kang sejati, hampir sari pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumi Kartika Kinurba kudrating kang kawasa. Sari ratri angetri bawana purwaing tekek dosina, gilir gumanti tanpa gembo. Teman dadi petanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinirambun, Jawa kaya pati ngrembah. Dadi pepadhange kutu-kutu alang atoga, buron yang buron tuya, dadi pebranane kang tanpa wicalan. Jarung menungso tinitah priya wanita spandha-pandha anut golonganing bangsa dewi-dewi. Ananging negaripun Dita ingkang kaeku Adidasa Purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasmaning angkasa kinapiting samudra Raja Sami Anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke. Yakti ingkang sinebat gumlaring negari Dwarawati ya negaring Dwaraka ya negari Jenggala Manik. Pramila winastan negari Dwarawati yaiku polawan nganing jagat utawi wanganing rahsa Dwaraka. Panggonaning bebuka apantesa kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 sarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuh negaring Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Pramila datana memukal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna, ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba, Kesawa Wasudewa, Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri. Tuwin ngayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan sarate tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata keparang miyos tinanggil mungguing sitinggil Binaturata. Lah sinentawa ingkang keparang nyaket mangarsa lenggah mabuka amarikelu Susilarja wadana tumungkul yayah kanjeng Pertiwi. Tuh menika warnanira pisanipun putra dalem satria ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkarakan pisanipun satria Garbaruci nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem Rekyara Patih Udawa. Kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyayah samudra tanpa tepi. Marika busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Mangkono reh sing samekta. Sang Rata Arsa medhar sabda dadi mangkono pangodas maraning driya ingkang dereng kababareng lisan.
Sri Tinon ing pasik bakat busana maneka arna sebab puspiteng udana yang banjara sarwara ranggeng maneh Narawata ana obro prabanyo kang sumirat kanyaring deca liwaran lereki lat sisiring dandit wimbo kakanda mre inggih katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas Gepeki madyaning pasewakan tandya Nyuwang sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa haywa kongsi ndadekke kageting pamikirira marmane pasuwanira ingsun piji mangarsa saekti ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira rumeksa prajaningsun Kakang Patih Udawa hai non igawit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumungkeming panjenenganing nata boten wonten ingkang angliraaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga wastra tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari ayo non inggih Yaya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widagda rumeksa prajaningsun lan bisa njunjung asma keprabanan ingsun
pakarya kang kaya mangkono lestarikno ya Patih Udawa Haina Nun. Kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumangga pangabekti sinuwun ya Patih. Wus ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisowanira lan padha kanthi praharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangastunipun Jengkoko Prabu lulus raharja pisowanipun ingkang Rai Garbaruci boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang Rai ngaturaken sumangga pangabekti kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa. Akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tanpa nono Setyaki. Haina Nun. Sanget kapundi. Mugi dadosna jimat paripe. Putra ingsun Kulup Samba Wisnubrata. Kepara ngarsa pisowanira Kulup Samba. Kula Nun. Inggih Rama Prabu. Kejawi saking menika sawanipun Kang Putra pun Samba ngaturaken sumangga pangabekti kunjuk wonten sahendhap pepadhanipun Kanjeng Koko Prabu Samba. Sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun pangestunipun Rama Gyagi Tampanana Samba. Kawula nuwun inggih. Sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Koko Prabu. Kepareng ingkang putra pun Samba lajeng sumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya nirengaken karna manglungaken jangga murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre sakar kadung ngas kadangyo maweh raras retnaning driya Samba ana tetembungan anak anung anindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ana ing pangerti. Samba pun Rama iki tintah dadi wong tuwa dasare yuswaku ya saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakal ya banjur nglewang mangulon. Lan ora suwe maneh neng diparani mesti aku bakal manjing alam baka. Neng diparani mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal nyanyi. Pisaing raga karo sukma ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat, sing kasinungan derajat pangkat, ora mawas sing bagus sing ala. Kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro yaiku urip sadurunge mati lan urip sawise mati.
Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara. Babakan negara Dwarawati iki merga ing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratune utawa pangembat ing praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintah sira ora kabotan tampa nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mesinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba mboten badhe kawratan yen dados Ratu Dwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing Dwarawati. Rama, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasanana tembung taruna ngungkuli bapa merga pangajap ingsun ning sire keprabon ora urung besok ya mung sira. Ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang nglintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedhoi. Bisa ngedhoi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih iga lan pertikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulina nanjake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure. Anak ratu kudu tansah ngedhoi marang piyala. Tegese anak ratu munut kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kono ngopo? Yen ingsun sawang kapinteranmu kuwi durung sepira. Nanging jebul lekasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan-rupyan. Suka parisuka nyuda marang kapraitnaning batin. Rina wengi sing mbok buru mung kesenengan raga. Tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe uja hardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ki ora pirsa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama iki prisa kok. Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Iya apa ora? Ana sing rada apik sithik, sing sot-sing-sot, iya apa ora? Nggih. Malah kepara gonta-ganti wanita, iya apa ora? Sombo. Banjur nggon piguna. Neng ndi pigunamu? Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Sombo. Pun Rama bakal ngendika akeh-akeh mangkene merga pun Rama tresna marang sira. Mula aja nganti ndadeki renggeting pamikira Sombo. Sigra-sigraen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sangkatri kumulung Katri kumulung mangrempahing wadya kurada kura ora reka kiri-kiri Rama Prabu Jimat pundhen kula sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu kados tinothok braja lungit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigung adiguna kula nyuwun pangapunten Rama syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani tegese lekas sira isih bisa didandani merga pun Rama iki mecut marang sira Samba saru dinuru ing akeh yen putra Ratu Dwarawati sing wis kondhang
sing wis kondhang kajana priya Ratu Satyaningrat titising Bathara Wisnu jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus sombong. Sapa menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng nglepat gesah. Lho. Leh musuhan linggo ngarep ki gatekke apa ora, Ji? Mirengke pengendikanipun Kakang apa ora? Apa marah nglamun? Iki kirang wijang. Ya mula sesuk meneh iki nek ning pasewakan ki gatekke. Pikirane ki ora tekan kono-kono. Ora ngalamun wae nggih. Nuwun pangapunten. Setyaki Udawa, kula wonten dawuh. Udawa. Kakang Udawa. Setyaki, kula wonten dawuh. Kakang Udawa. Setyaki, kula wonten dawuh. Kakang Udawa. Monggo kula dherekaken, oh Prabu. Monggo nyuwun pamit kula dherekaken. Arep nendi? Lho akhir sapa nendi? Mulane sesuk nek iki ora ngalamun ora turu. Digatekke. Dumeh bar kecekel polisi. Ana apa Setyaki? Mboten sampun mboten sah. Sampun. Mboten sah dibahas malih sampun menika. Menika pun mboten penting. Ya. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukane marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumindhi marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi kawono. Yen kalenggan iki Jawata bakal matedhake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya iki mau dimen ginugah rasane. Mangkono nggih. Mila kok lajeng klepat gesah wis ben wae. Nadyan mengkono, Setyaki lan Kakang Udawa aja ditegake putramu Samba. Awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak didoi. Sing baku tetep diwulati. Karepe Samba arep kepiye syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasingasamun tapa gayuh wahyuning ratu. Hai non wis wae dawuh. Eyang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetna ngati-ati Udawa jeneng sira uga. Awat-awatana putramu Samba babar pisan bodolno pasewakan ingsun nedya kundur kedaton. Hei non ngesaken dawuh. Ingkang makaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa surtiti ngati-ati aja ninggal duka prayoga. Purna gatining pananggilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharekaken sangganing prombanjani kitanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pecanan keprabon. Kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata kaya tansah angiram lakune.
ana lungguh sik ya ana ya. Iya, Pak. Puji syukur kunjung ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene bengi iki dhewe kepareng sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki Pak sowan ana padukan mantup sampangan Baturna bangun tapan Bantul tak kumpliti sisan. Yo. Acarane iki acara apa, Mak? Kok gayenge ora jamak-jamak wayangan, Nduk? Iya tegese iki acarane ning padukuan mantup sampangan ngene iki. Oh lah. Mama Tridusun. Mama Tridusun, heeh. Ya iki wis diwenehi kertas nawala karile maca, Mak. Iki karo tak wacake mboko sithik alon-alon. Iya. Mama Tridusun padukuan mantup sampangan Baturetna bangun tapan Bantul. Yo. Kampung Mantup dan Kampung Sampangan ada 17 RT, 17 RT. Setiap tahun mengadakan merti dusun di bulan Rejab. Tujuannya yaitu yo alon wae. Karang aku ki bar belajar basa Jerman dadi sok ketonto. Iya, monggo dipraktekke. Ora usah ndak isin aku. Tujuannya nomor 1 bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Selama setahun warga masyarakat selalu diberikan sehat, panjang umur, rezeki yang barokah. Yo, nomor 2 menjalin silaturahmi, persatuan dan kesatuan dua kampung tersebut. Yo. Nomor 3 apa, Pak? Nguri-uri budaya Jawa dengan nanggap wayang yang yang dari budaya Jawa yang adiluhung. Yo. Nomor 4 merupakan rangkaian adat disajikan oleh warga Sampangan Mantup di tahun 2025. Yo, Mak. Terus ono meneh pun rangkaian bersih dusun. Yo. Nomor 1 kebersihan lingkungan RT di 17 RT. Yo. Nomor 2 kerja bakti masal di makam. Yo, apik, Mak, apik. Nomor 3 ana tasyakuran utawa kenduri bersama. Terus mau awan ki ya wis gayeng banget. Lah ono apa to, Mak? Mawan ki ana kirab bergodo. Ono kirab. Aku kok ora nonton. Kowe iki turu mak ki. Turu kowe mau. Iya. Karang yo begine barono kejadian kuwi mau lho, Mak. Apa? Wis ora usah disebutke. Mau lak yo kowe melu pasewakan mau melu krungu aku krungu kok. Sesuk meneh ora usah dibaleni kaya ngono kuwi ora apa. Iya. Ya monggo diceritake men ora salah paham kok ndarani aku aneh-aneh engko. Iya mengko nek kok. Heeh. Terus iki apa metengan ngendi mau? Ada kira bergodo 7 orang 17 RT dengan biaya sendiri. Yo, Mak. Banjur Pak Lurah Haji Sarjoko juga berperan aktif dalam kegiatan ini, selalu membantu penuh tanggung jawab. Yo. Apik, Mak. Yang soan di rumah Mas Gading si dalang panitia antara lain Bapak Supandi, Bapak Turmudi, Bapak Suroyo, Bapak Sutrisno, Bapak Suharwanto, dan Bapak Saryoto. Tidak ketemu Mas Gading tapi ketemu Ibu Gading. Loh, kok ono Ibu Gading barang ini? Sopo ya ning omahku mosok ono Ibu Gading? Ya suwi pokoke ibu lah ngono kuwi, heeh. Diantar Pak Bolot. Sopo, Mak? Pak Bolot. Disuting mengerti Pak Bolot iki sing disuting. Terus iki meneh ana pesan terakhir iki, kata Pak Bolot.
Pak Supandi niku PJ Dukuh akeh jabatane. Pak Supandi niku ya PJ Dukuh, ya ketua panitia, ya Jagabaya Kalurahan Baturetno. Elok tenan elok. Ya elok. Terus iki iso ana tulisan meneh. Munine Pak Bolot, Pak Suraya, Pak Saryoto ki Kakang Adi. Tapi Pak Bolot wedi karo Pak Saryotone. Galak jarine munine. Ular. Ngerti ku ki Pak Bolot ki gendho dudulu. Jebolutu. Iya. Pak Bolot ki nek WA aku ki telepon ngono kae lho Mas. Kaget aku tak kira ki ana apa jebul Pak Bolot. Iya, ora apa-apa. Heeh iki bengi iki dhewe iki ora dhewe lho iki. Ora dhewe kepiye? Iki dikancani karo perkakas toko bangunan. Sopo? Murbaut. Pak Mbah Baut. Ya, kok perkakas. Lah biasane sing adol murbaut ki ya ning toko bangunan, toko besi. Kowe mengandung zat besi akeh banget Mbah Baut iki kok. Karo Mbak Niken. Iya. Mbak Niken Salindri. Sledri nek iki. Mbak Niken Sledri. Iya, katuran diukake panggung sik apa ora mak. Ayo digo kanca awak dhewe. Pun rawuh napa dereng? Oh no nggih, nek pun rawuh dinggahke panggung mungkin minggah panggung mriki mengke pun gayeng banget niku saestu. Janjo semua kanca-kanca sepote derek wingking mon sepot. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.